Iku lah di sing iki. Oh, bos. Wah. Raja paceknya Blitar yang belum kenal dikenalkan sudah kenal dirapatkan. Raja paceknya Blitar, Bapak Yanto. Iki piye ngegene hiburan wong-wong ki nggih usum bodho ngene iki madhe apa dituwok lanang-lanang kabeh, Pak. Monggo, mantap. Mending lho ya. Mantap nih. Pembuatan video ini malam 29 mapak buka karo gawe hiburan ngetokne lanang-lanange Pak Yanto. Lah, malam 9 to Pak Yanto iki engko? Nggih, no, nggih. Malam 9. Wis malam 9 no. Umben lho wisan. Wis umben wis bodho. Lanange Pak Yanto tokne. Pira lanange kabeh to? Niki sing kulino Damacek 5 Mas Cek. Niki kan nggih. Jiro Lupatmo. Niki kan sampel korban ancalonan. Oh. Lagi lanange 6 7 8 lho lanange Pak to. Nggih, tapi ning sing kulino Damacek kan Jerabang pertama. Kita keluarkan yang pertama. Jerabangnya Blitar, jerabangnya Pak Yanto lho kaya. Sing paling galak pundi niki? niki. Lek Galak ledhe. tapi nganu lek mboten damel ngawekne mboten. Bos. Wah. Iki kategori apa ya Pak Yanto ya? PE apa Jawa Randu ini? Jawa Randu. Jawa Randu Super. Jerabang. Wah. Tapi Jawa Randu oleh ngene iki. Wah, cermarem. Iki sing tau ke konten biyen ka padha wae to? Nggih. Nika. Nggih. Rupane kok semu ireng malian ya? Nggih. Iki pinten iki tarife nek niki? Niki ratusan Mas Cek. Satusan. Nggih. Niku pun dijipuk. Kula pendet Mas Cek. Dibekap berarti eksekusinya ten mriki. Nggih. Ya dikeplok mriki. Nggih. Iki oleh wadonan wis sembuh kae iki. 100.000 dijipuk Pak Yanto, ganti jejer iki. Wah, Jawa Randu Super lek ngene iki piye marem kae to, Kita nene. Kalau mboten iki? Sami alih niku. Dalam Lek sami alih niku. padha kalae. Niki adike niku Mas Cek. Iki mung cara sungune gedhe aku ya rawani nyedhek lha iki. Sejana sungune iki mengke ra patek. Iki lho. Raja paceknya Blitar dengan memanfaatkan jasa pajak. Wah. Iki ya Jawa Randu ngeten iki. Nggih. Jenise. Nggih. Kan sak tunggil alih niku. Oh iya sak jenis ya. Sak tunggil. Lho niki kembarane? Niki adike. Oh adike. Nggih. Loh. Mosok Pak iki? Nggih. Loh, berarti kita buka konten riyen nih kok? Nggih. Iki kakange. Niki adike. Lah. Berarti sak bapak sambok. Nggih. Dalah. Iki kakange. Nah, warnanya ngene. Abang super iki. Favorite biasane lek nggih kurbane favorite iki. Jawa Randu Super sampe gedine. Lha kuwi adike rupane ireng lah. Lah iki adike malih. Niki tunggasan. Oh, CC. CC niki. CC trah carane iki. Nggih. Wah, kendit iki. Tuh. Wah, ning galak mboten iki. Mboten. Lah lek sing kuwi mung sungune kuwi lho piye terusan jajali. Ngemoh nih Bang. Oh, lah iki PE, nggih Pak nggih. Nggih. Lempet. Kendit. Sing kuwi pira Pak Yanto sing kuwi? Yang ini. Sami alih niku Mas Cek. Nek sing niki Satusan sing iki. Nggih, nek niki satusan. Niki satusan sing iki. 150. Nggih. Sing kuwi 100. Sing kae 100. Sing iki Niki 250. 150. Nggih. 150 sing iki. Iki mubeng mbok kendite iki. Wah, jutel lah. Kendite. Mubeng. Isane iki pesugihan iki. Lho mubeng. Lho, ya ta. Wes, waduh koclok. Ketok deneh kae. Lah iki PE-ne. Putu Mbah Temon. Nah, iki jejer lagi ke sini. Woi.
Dan marem tenan iki lho, lanang gede-gede. Lah iki pira Pak Yanto iki? Ini kalih 150. 250 siji jenis kok nggih? Nggih. Siji jenis. Siji jenis, Geng. Wah, kaya ngene iki lho. Nggak umum iki. Putune Mbah Temon. Ijek malih Pak Yanto iki. Sik nika. Wah, Ya, Mbak. ijek. Iki putu Mbah Temon. Iki kendit jenis PE. Nah, sing iki Kakang Adi. Wah. Dah umum Pak Yanto wis ndak nek dicuwowo. Yang ini Kakang Ireng kuwi. Oh, wis. Wah. Gendeng. Oh. Jadi, tak ngewe Pak Yanto kae. Wah, iki ireng meh iki. Ireng malih Pak Yanto niki. Nggih, niki anake sing nomor kalih keng tane Mas Jack. Niku anake niki. Nggih. Nah, kuwi contoh spesial iki. Babone piye Pak Yanto babone? Babone niki koploan kan? Lah kok metu nglempet? Nggih. Koploh dukloploh Nggih. nglempet. Oh. Koploh dukloploh nglempet. Ora. Iki Pak Yanto. Niki damel kurbanan. Oh, nggih kurban. Nggih. Tapi sing dispekne nggih anu niki. Nggih, 5. Nah, dijelasne Pak Yanto, niki umur pinten niki? Niki umure 2,5 tahun Mas Jack. Sing niki. Nggih. Nah, ini waduh, iki rada galak men iki. Mboten. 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 Sing iki umure 2,5 tahun. Nggih. Babone koploh. Bapake koploh, Bapake koploh niku. metu nglempet. Nggih. Lah iki pinten iki? Niki tunggal 50. 150. Nggih. Iki 150. Ih, wis anake ya wis akeh wae. Mumpun Mas Jack niki. Niki dereng poel kok pun kula damel. Ngawine? Nggih, lah damel anu doro alit-alit ngoten niku waune. Sampeyan kene Pak Yanto, ini Pak Yanto, kamerane kok kono ben ketara Pak Yanto. Iki 150. Nggih. Terjauh sampai teko ndi? Niki ngilen budi krebet Mas Jack. Krebet sengat mriko? Nggih, nggih krebet ponggok mriku. Oh, krebet monggo. Nggih. Ada yang menarik, geng. Iki lho. Gelange sikil mburi wi lho. Kuwi mburi lho to, gelangan lengkap lho kuwi, ngimonengen lho kuwi. Wah, oh. Pak Yanto, iki yo lanang-lanang ki yo mbun dina ngawin Pak Yanto. Ya alhamdulillah panggah wonten Mas Jack. Panggah wonten. Nggih. Jenengan nek ngantisipasi piye? Anu supaya bendina ben iso ngawin. Nggih. Cara perawatane. Nggih, anu Mas Jack. Jamune nggih namung pon-pon nika. Jamu, Jamune nggih Kok ngomah kae? Nggih. Mosok Pak Yanto aja ngapusi Nggih. ngendarane laris-larisne lho awake Mboten. dhewe. Ah, Lah kula mboten nate kula jaman iki di publik lho niki. Mboten. Tenane jenengane. Mboten. Mek pon-pon Namung kae. pon-pon. Mendino tapi. Nggih, mendinten. Piye aplikasine teng mriki? Nggih, Dijamokne napa kula campur-campur? campurne campuran. Oh, camburane napa mawon? Kangkung napa niku kulit kacang ijo nih Mas Jack. Kulit kacang ijo, Kalih napa niku sentrat. sentrat, Nggih, kalih anu ampas tahu. ampas tahu. Nggih. Ampas tahu panggah nggih. Panggah niki. Ampas tahu, kulit kacang ijo karo sentrat. Dituki jamu pon-pon. Iki Pak Yanto dhewe lho sing muni pon-pone kok ngomah regane 50.000 kok darani promosi nggih. Mboten, menjadi namung niku. Galak ora Pak Yanto iki? Mboten niki. Samarku mak duh ngono. Wah. Lho wedhus sih masalahnya lek ngeneki lorone awet lho, tenanan. Lek ngeneki ngono Pak Yanto. Nggih. Apa meneh anu ae dhewe sing anu terus ae dhewe lara. Wah, suwi. Pakane ampas tahu, Nggih. kulit Kalih kacang kulit ijo, ijo niku. terus sentrat. Kalih sentrat. Napa niku sentrate sentrat susu puang niku niki. Susu puang. Damel niku kula. Kali jamu pon-pon. Nggih. Hanya itu.
Combore berapa kali, Pak? Satu kali Mas. Satu kali. Ini jan oke ya. Nggih. Dan kandang bakoh sing nyumple pakane Pak Yanto iki pakane jan turah-turah. Karo ning kandang bakoh kae yo turah pokoke. Sing duwe alas kene kuwi 150. Niki Pak Yanto. Niki kalih 150. 250 iki mergone piye, Pak? Niki kan nggih. Termasuk anu non kerandai Mbah Temon niku nggih lurine. Kandang Mbah Temon niku. Mbah Temon, sang legend. Berarti 250 ya dijipuk. Kula pendut Mas Jack. Iki lali cara umur pira ya Pak Ande ya sekitaran? 3 4 nggih, kawan tahun pun wonten Mas. tahunan bujul ya. Pun wonten. Nyatane kayak tukune iki karo wedoke iki ra let suwi ya. Nggih, riyen. Nggih to? Nggih, riyen sing Wedoke iki wis sampe tutu to niku. Ampun. Ya. Iki anak-anak ya kathah niki. Ampun Mas Jack. Daerah pundi mawon paling adoh. Teng Leduk mriki Ngadirejo, Nggih. Ndarjo. Ngilen nggih, Krebet. Enek sing wis mening ora Pak Endo? Anak iki. Sing murune anu Mas Jack. Napa niku? Babone anu Jawa-Jawa. Lek sing mriki nggih kula damel ngawekne babonan anu nggih metune iki. nggih kalih Sing ngungkul iki tas enten mboten ten jaba. Sing pun ageng lho. Mboten, meninge carane. Dari segi Wonten. seni lho nggih. Wonten. Kuwi tas enten. Wonten. Iki. 250 Iki termasuk sing anu niku kan juga niki. Sing teng griya mriku niku. sing tas payu kae ya. Nggih. Payu 10 geng anake iki. Iki luar biasa. Ngawine nggih penak niki. Nggih so. Sak wayah-wayah. Nggih niki. Oh ya wonge. 250 buyute Mbah Temon. Iki. Geser lagi, sing iki kendhet iki Pak Ento. Niki setunggal 150. 150. Iki yo pun kathah iki anake. Nggih, ampun. Umur piro iki Pak? Niki umure lek niki paling barang kalih mungkin 2 tahunan setengah. 2 tahunan setengah. Paling niku lebet mriki dereng anu bowel kok niki, Pak. Oh, berarti wis oleh akeh niki. Ampun. 150 lek ping 10 1.500. Lek ngawine nek 50 ping no dhewe. Kendit Nggih wonten anu nggih enten anake sing nurun kendit Mas Jack niki. niki Nggih. teng jaba. Babone? Babone abang, Jawa. Abang breh. Nggih, Jawa. Metu kendit. Nggih. Kendit abang napa kendit pirang? Abang. Oh, abang tapi kendit. Nggih. Judul lho kendite iki jan uwer lho, Geng. Ki ngarep metu gelange siji. Oh, yo. Pak Yanto jen geontran-ontran ae. Geser lagi Pak Yanto. Lah sing iki Pak Yanto iki rada ganas iki Pak Yanto. Iki setunggal atus. 100. Wah, Nggih. super gede. Iki ndare putih sak cenile niki nggih. Mboten wonten. Masalah. Putihnya untune tok lho Geng nggih. Jan ireng. Nggih. Iki lek cara nggih tumpakan ngono urung sampe roh malaikat wis teko swarga mah. Malap Mboten patek ketawis di sawang. aku tek ketara. Niki pinten iki? Tarife Setunggal atus. 100. Jadi penak sing ngawekne karo sing tuku jantane. Niki berarti tukon. Nggih, ngene. Iki umur pinten tukune niki? Niki kalau tumbas umur 16 sasi Mas Jack. Oh tasian, Nggih. poel sepasangan. Dereng poel. Oh malah dereng poel. Wah, iso ngebal barang lho, Geng. Yuh, koyo ngene iki. Berarti anake pun kathah. Ampun. Enek sing kuat nglempet ya anake. Wonten wong Lah sing bareng niku. niku kula kawekne malih-alih niki adik niku nggih nglempet-nglempet. Lah, sak panggah babone. Nggih, babone bangga. Lho. Meneh iki. Carane ngene ora usah tuku babon larang-larang tuku koploan kawekne iki. Gen lempet. Geser lagi sing abang iki Pak Ento. Iki rada umur iki ya. Nggih, niki. Tertua di sini. Nggih. Wah, kok kene paling di. Kuwi govalak masalah kuwi sing ireng kuwi. Wah. Ayo ngene. Wah, aduh. Nek anu chopper hadiah. Iya, Pak Yanto pemenangnya iki pas barongan cup kan. Lho, chopper Pak Yanto. Lah iki anake sing lempit napa dereng? Mboten enten sing lempet lek niki, tapi nggih saya juga. Gede-gede. Nggih, ageng-ageng teng anu Abang. Pak turunane niki teng njaba kuwatah pun ageng-ageng. Wis gede-gede. Ampun. Pak Yanto niki ket kula ngonten pertama di sini niki napa enten lho nika? Ampun no. Lho niki Ampun no Mas. berarti sing tasik
Sepiro kaya kaya orang tak gede Mas aku nika. Kula tembah niki pun poel no. Pun poel. Pun poel pasang. Wah, sampai sakmene gede niki. Kira cara umur Pak Yanto. Niki nggih. Umur pinten niki? Pun 4 tahun setengah pun Enten. wonten Mas Jack. Teng mriki pinten tahun teng mriki? Atau mriki pun enten nek 3 tahun niki. Punan. Nggih. Mulai wis omah barang lho lek iki. Oh pertama macekan niki kula. Niku sing paling laris di antara kelima pejantan niki pundi, Bang? Nggih, niki Pak sote konduren piye ya ngono ya? Awas kameranya, awas. Galak masalah iki, Di. Sokokno mending ora? Cahayane piye cahayane? Beh, nggih bulan bodo pas ora iki? Dah umum Pak Yanto jan gawe ontran-ontran yang Blitar, Raja Pajak nang Blitar. Pak Yanto, iki 100 lek pomo. nggih. Ngawekne itu berarti prosesnya pripun? Bagaimana? Kula pendhet Mas Jack. Dijipo. Nggih, mungkin saya terus kula langsung lima lebar. Bar kawin. Nggih. Berarti sing ngawekne sing duwe niku jan mek duduk manis di rumah. Nggih, wis pokoke namung telepon kan ngibekne kula. Kan ngibekne. Nggih. Cukup telepon. Nggih. Oke, nomornya pinten nomornya? 085 085 645 645 829 829 674. 674. Sing moro rene kon jimukno nggih enten. Nggih wonten Mas Jack. Nek cara rene piye lek goleki alamate? Alamane anu Mas Jack. Rejosari Sumberingin Sanan Kulon RT 12. RT 21. RT 2 RW 1. Desa Rejosari. Rejosari Sumberingin. Sumberingin Sanan Kilen. Sanan Kulon. Pak Yanto jenenge, Geng. Dadi anak sing moro rene ya anak sing ngebel. Lah aku ya pilih dolan rene mesti gratis kopi ya ta karo ngobrol-ngobrol. Nggih. Terus engko Panggah disiapi pokoke kopi. engko nyepaki apa karo ndelok lek ngawekne. Nah, Pak Yanto. Ini kan sudah jalan nggih cara jasa pajake. Maksudnya sudah jalan Nggih. anak sing ngawekne. Ampun. Lah ngeten iki kan sawal nggih. Nggih. Selo besar. Dirungkasan besaran. Nggih. Lah kene iki apa ya bila nanti ada yang minat sir jumbo-jumbo ngene iki apa ya bisa? Bisa Mas Jack. Pangga bisa. Iki Bisa. dirego kabeh napa enek sing ora dimetu? Nggih. Kami anu Cocok? cocok kendit napa niku saged. Pangga. Nggih. Nah, tak jujuk pertama iki biasanya pilihannya ngene iki. Siji jumbo ya toh, loro warnanya serem. Biasanya lek dituntun ngene iki warna-warna favorit Pak Yanto, lek ngene iki pemainnya wong sir korban premium. Nggih. Wedhus Jawa super. Ini kan jarang tuh Pak Yanto. Nggih. Lah lek ngene iki harganya berapa? Sedoso Mas Jack. Sedoso. 10 Nggih. 10 juta. Nggih. Loh, orang larang di. Ya? 10 juta loh. Mendapatkan kambing langka loh, kambing Jawa. Lek tawa kan lumrah, Nggih. gede kata ya, memang genetiknya gede. Nggih. 10 juta. Lek pomo enek wong sir dengan warna favorit jumbo. Kalau ini tingginya kira-kira piro ya Pak? Tahu cukur mbiyen. Niki nomor 100 loro Mas Jack. 100 loro ya. Nggih. 102 cm. Nggih. Arah-arah. Tapi golek sir rene nggo meteran cukur dhewe. Sak kuping-kupinge. 10 juta. Dan sing iki pemain wong minat Pak Yanto. Adike iki. Niki nggih sami Mas Jack. Padha 10-e. Iki dhuwure imbang-imbangan Pak Yanto. Napa dhuwur iki? Inggil Ketok dhuwur iki Pak Yanto ya. niki gedhi. Rumah saku lho, Nggih. Lha kok kene iya lho. Lah kok Nggih, kono mergo niki. wene dhuwur. Nggih, inggil niki Mas Jack. Kita kok dhuwur iki kacake enak ukel Pak Yanto iki. Nggih. Kira 105 paling lek bangsane iki ya. Niki harga 10 juta lah nek Nggih. wong minat. Nah, iki nek soros iki kan nggih ngawin ora berduli sangklir. Nggih. Nggih ta pokoke iso ngawin dirah genetike. Niki pomo Pak Yanto kan mangke tekoke pomo. Iki syarat saya lek pomo nggih kurban ngono ya wis. Ampun Mas Jack niki mboten nonton minus ya. Mboten sangklir ya. Mboten sangklir, Nggih. sehat, Sehat. sikile ya papat. Nggih. Nah, geser neh 10 juta, 10 juta. Ukuran kabeh Pak Yanto gen jasa pajak. Iki mak jumene ya krek ledi paling iki. Nek sing iki Pak, wah ucul. Iki rada anu Mas Jack niki. Rada dhuwur. Nggih. Lah iki dhuwure waduh neh Pak Yanto iki. Nggih. Mak selamat kono dhuwur ndi? Iki to?
Iki karo iki lho meh padha iki ya. Nggih. Malah dur iki ya. Dur Nggih niki Mas. Dur iki. Nggih. Lelek sing iki payan apa meneh Wong Sir? Niki 12,5 Mas. 12,5. Kacake sekitar ya semua lagi lek jumlah lek pomo kuwi mengke sekitar 102 diperkirakan 105 berarti sekitar 107. Nggih. Tapi iki hanya Niki- memprediksi orang nggih. ukur geng. Karena apa? Lek tinggi korban ini butuhnya wedhus ora ukuran. Meteran nggak kena tinggi korban. Nggih. Sing kena tinggi korban wedhuse. Nggih. 12,5. Iki syarat saya lengkap. Lengkap nih Mas. Mboten sangklir. Betul. Gigi-gigi juga aman nggih. Ya, aman. Nah, lha iki nggih tumpahan setire ruso, geng. Wah, ngene sakmene gedine. Lah lha iki putire batu poni piye iki? Niki gambar Joko Kandang Monri. Joko kandang. Tapi pemainnya pemeksa? Nggih, mboten ono apa? Nah, cara nominal lah ngene iki Pak Yanto. Pinten nggih Mas ngenten iki. Nyedek di gen-gen adi iki. Iki wonge jen redek masalahe. Heeh. Iku nah di. Sing iki. Pakene di guna kira-kira. Nah, iki. Lah ngene iki Pak Yanto. Aku pengen rungu. Nggih, ngenten iki lek enten sing minat sir ajeng damel korban nggih. Pasal 12 Mas. 15. 15 ikhlas ya. Nggih. Nah, wih, lah nek wong sir sing duwe gelem regani kuwi wis apik. Karena ini masih dijadikan maskot. Karena ini ada keranda lurinya untuk di kambing seni sangat berpengaruh bagi keturunan dan juga daya jual. Nggih. Wih, dan ini masih di sama Pak Yanto masih diuri-uri. Tapi lek pomo jenenge wong pengine kuwi ya karo Pak Yanto di Nggih, pokok cocok harga 15. Apa? Nah nek sing iki Pak Lek Yanto. sing niki kersane riyen. Kersane riyen. Nggih. Mergone cek piye? Asik nem. Oh, nom. Nggih. Urung poel. Ampun, Mas. Oh, pun. Tapi pomong nggih korban lek poelan pun kenging. Ampun. Nah niki no pemene wong meksa. Niku nggih 12. 12 niku. Rolas. Nggih. Iki meng anake niku nggih. Nggih. Iki anak ireng kae. Iki jin nom poel piro Pak Yanto? Kawan Mas. Rong pasang. Nggih. Poel rong pasang. Aman, tidak sangklir, tidak cacat dan juga tidak cacat permanen. Warnanya nek gelange iki mlayune mribeh. Anter. Wes ditakoni kabeh lengkap. Iki rada anu ya Pak Yanto ya. Rada aktif dhewe ya. Nggih. Jane mboten galak niki. Yang tiga ini mboten Aman. galak, aman. Telu niki. Nggih. Nggih namung kalih niku lek damel ngawek peh niku jan lek mboten ditencang tambang dawa wonten Sini ku. ngoyak niku. Sedang ngekenur. Nggih. Tapi ya wis ana korbane dereng niku. Kula piyambak nggih nika. Sering. Nggih, kasturi nika nggih nate. Nate. Nggih, keplek nika. Oh iya. Kaya ngono kuwi lho, masalah. Tapi itu jadi resiko dalam arti ya demen kadang ngono kuwi diguyu kok. Karo kancane ora kok ndang ditulungi gak lho lek Nggih. serundung wedhus gitu Pak to. Aduh, men lek enten anu wonten kancane klumah wonten. Wah, diguyu. Padahal larane ra mong lho geng wedhus iki lek kelarani. Apa meneh dianu. Maksudnya kita ada niatan untuk anu lek iki engko pas apa lara, bah marine sawi Pak to ya. Kadang kok ngampleng pas sungu ya lara dhewe. Lah, Pak Yanto. Nuwun sewu Pak Yanto, ini kita tanyakan bolak-balik dan ini kita tanyakan mungkin penonton dulu sampai sama sekarang mungkin ya enak sing penonton baru ya toh kan belum tahu. Jenengan memprogram 3 kandang ini total berapa ekor? Sing sakniki niki. Wah, buyeh niki. Niki hak cemple-cemplene kalih dosa Mas. 20 ekor. Untuk menghidupi ternak ini ada kerjaan lain atau murni ngopeni wedhus? Murni wedhus Mas kula. Nah, penghasilannya hariannya apa? Ya cuma ini Mas Jasa kawin jasa iki. kawin. Lek hasil bulanannya aku kan ndak takon ya Pak Anto ya jelas anak-anakane. Masalahnya lek 20 kan belum bisa untuk hasil harian anake. Mare manae 5 sasi pisan. Tuh, geng. Mengapa kita tanyakan ini? Banyak sekali di komentar Pak Yanto yang tanya. Itu tolong ditanyakan murni ngopeni wedhus tok apa ada kerjaan lain lek ngopeni wedhus tok piye carane ngonsep. Nah, ini ternyata Pak Yanto ini
mempergunakan pejantan-pejantannya yang spek super jumbo untuk dibuka secara umum, siapapun bisa mengawinkan. Neng yo enek jasane geng karena dijipo ya Pak Yanto ya. Nggih, kula pendhet Mas Ek. Jipo digawene diterine. Kula wangsulne malih. Kuwi itu ya juga satu perlu waktu, dua perlu niat, tiga perlu perjalanan. Nggih. Anune ya karo turunane Pak Yanto ya. Nggih. Jadi kalau aku ngarani paling larang ki meng pira? Paling atas 50 niki. Nggih. Ya penak sing awene geng garek meneng ning omah ya ki Pak Yanto ya. Nggih. Roh tinteni bisa mana? Nah, tuh. Tapi jangan lain-lain enggak ada ya, Pak? Mboten wonten, Mas. Ada cupite apa kaya Aldi? Mboten kula. Ndak. Mboten. Prei niki. Aman ya? Aman niki, Pak. Mari aku ngrasane beh bocahku siji kae lek ngomong anu bae turun tedas. Mbok diwai ngomongi Pak to. Tapi kanane wangsul mrene kula geneng kalih jane iki ya. Mendekare niko nggih. Kula kaya wis ora tedas ngomongi kae nyuwuk kae. Ngantek kentekan anu. Tapi alasane mangga tasik demen kok. Tasik demen. Wis wae mari dhewe. Nggih. Itu geng, kita di tempatnya Pak Yanto mengeluarkan pejantan-pejantannya dan ini masih yang sudah jadi loh ya. Ada yang calon-calon ya, ada anak barongan nanti, ada niki anak barongan yang untuk nyusul. Nah, niki wah, anake niki ya anak iki lanang ya Pak ya. Untuk regenerasinya. Jadi selain ini Pak Yanto sudah mempersiapkan regenerasinya biar terus nyambung ya Pak Yanto ya. Nggih. Tuh, wis muga-muga kok terus nyambung. Pomo iki payu kok oleh gajule. Nggih. Wis tak dongane payu bareng mungkin mumet Pak Yanto kok pelanggan-pelanggan. Tapi apapun itu yang penting bisa bermanfaat ya Pak. Nggih. Apa iki sing runtekane dia wis ya? Wis ya? Durasi berapa menit iki kaya? Hah? Yo. Dicukupi saiki ya? Wis cukup? Pak Yanto ngoten mawon iki kula matur sembah nuwun sanget. Muga-muga iki tetep diparingi panggah sehat, panjang umur, panggah ngaceng, panggah ngawin gitu. Nggih. Engko panjang umur tok gak ngaceng bingung sampean. Nggih no. Ngaceng tok gak ngawin bingung sampean. Bingung. Ngaceng anak yang dikawin. Sehat, waras, wareg, lemu, ya ngaceng, ngawin, anaknya berwenah. Dan ini tadi salah satu contoh bagaimana mengkonsep kambingnya tidak dijual, dalam arti kambingnya masih berada di kandang, tapi sistem perputarannya dalam segi keuangan tetap masuk dengan cara apa? Di Pak Yanto memanfaatkan pejantan-pejantan ini untuk memenuhi alamiah biologisnya. Wah, aku bahasa aku ya rada tak toto lagi di biologisnya awake dhewe sebagai lelaki. Tentunya kalau sudah balik lo ngaji iki. Tentunya kalau tidak dipenuhi akan bahaya. Ya teman ya. Nggih no. Wedhus pun sama. Bisa kandang iso rusak lelek. Tapi ini karo Pak Yanto diladeni, dipergunakan, dimanfaatkan. Ya Pak Yanto pun ya marem, sing ngawene ya marem Pak Yanto ya. Nggih. Wis ngono ya. Ada lagi susu untuk penghasilan di ternakan. Ada lagi wis barang kalir, tapi di sini yang kita jelaskan ini tadi kan jasa pajak. Nah, dalam arti wedhus utuh, ngempakne kejantanane, gamane iki. Ngempakne gamane lek gak diempakne tambah bahaya ya toh. Nggih. Kembali ke kebutuhan biologisnya. Piye bahasaku iki? Mending ora iki. Wah. Jadi oleh ganjaran lho sampean Pak to, siji wedhuse marem. Loro sing duwe sing awene iki ya marem. Iki ora ndang penutupan ya. Wis to, pun Pak to, matur suwun sanget. Nggih, Mas. Enten anune kula ngapunten niki, kahanane wis arepe apa iki? Ora arep buka, bodoh maton. Yayahene ki kon ngetokne jantan semene mbiyane priyo kesel. Oleh ya, berarti ngopi karo ngenteni magrib. Ulang-ulane cah edian lho iki. Oke, bila ada tutur kata yang kurang pas, layar videonya seadanya kita buat di tempatnya Pak Yanto, Raja Pacek Farm yang beralamatkan di Josari, Desa Sumberingin, Kecamatan Sanan Kulon, Kabupaten Blitar, Jawa Timur.
nanti bila mana membutuhkan jasa pajaknya atau ini dibeli terus kok nggih jasa pajak ning omahmu juga bisa. Nomor Pak Yanto nanti kita sertakan biar lebih bermanfaat. Dan sekali lagi kami mohon maaf bila ada kesalahan layar video, ucapan apapun tentunya tidak kami sengaja, hanya untuk menambah durasi. Tapi bila ada manfaatnya ya alhamdulillah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.